Keren mawon. Lu berang-berang tahun segini ya panggah adem lah ngomong. Lemah nih, menimbang ini, kira terus. Hah, baik lah 5 juta lah ya Pak Ayu. Minta apa Ayu? Kau kira anak wong muni. Weh, seto. Kira koncoku lawas sing biyen nek gene adus bareng kae to. Malik ngono. Gue tadi apa kok bongkong ngono. Tidak paranane. Menawa ke kerduse isi duit tok, itu kena dibegal. Piye model iki? Hei, kencing lagi bang. Aku sih pian antara kowe rupamu panggah. Bunga bos. Tidak lek kambon luar negeri malah glowing ngono. Growing kok ngendi? Nek ora panas ora omong. Nano piye? Ngomong yo. Gini-gini ora masuk angin nih. Ora alhamdulillah. Ada kok ya duite rada kandel. Kandel kok panggah saiki. Ayo balik sih nyedoi bolo-bolo karo makmu. Ayo lek nu. Wis sik kelingan ora omamu? Ora. Oh, alah nyati wong kotluk. Gruper. Telone wong kuwi salah ta? Praro kowe. Poin tak jane iki. Lah ya. Kena iki kakak-kakak. Ayo. Ayo sik cilik iki, sik urung kena di anu panen. Kena iki. Ya, cilan wis ya. Ora masalah. Apa? Apa anu jelitan? Nyapur jukuk wedhus mae kek kleru nggone mbok dene. Hah, rasa-rasano kapok we. Mosok nggone mbok dene iki. Ora ro kowe. Lah, Biar iki ndaki bocah kae. wis ngono kae lho. Aku ya lek dijake rada was-was karo bocah kae. Lah aku iki ya piye ya jane jut 100 kaya cul dirane. Nyapo? Tukokane angkong tukokane. Asidane iki angkongku dhewe to. Tikekne kowe. Iya. Lah, berarti ngono kuwi anu padha kowe ngekaki dhuwit nang jeritek. Iya, bocah otok-otok. Piye iki Jan nemen-nemen. Ayo lah no. Jono. Sudah berjalan Nawisan patungan. Gatel naik. Ya nih. Wae mbobol telo kono mang to, Kak. Jebol kayak jebol. Yo. Bobol arep maling kowe. Wis kan kudu di mbobol, Bu. Iya, Bu. Piye? Beh. Oh ya. Pos lae. Tapi ya mbobol ae. Oh, jebol. Piye. Gampang kowe. Poin Ya. Aman. Piye. Mari tau. Sik. Apa piye? Aku eling. Aku duwe dim-diman. Dim-diman. Iya. Apa kuwi? Wis pokoke eneng. Entar ana kene. Yo ora nonton. Stres kayak wong bongko. Ngene iki ngenteni kowe lho. Nyebane mau. Apa Pikir ora kuwi? goro-goro kowe ora tak tokne kok. Apa kuwi? Telo bos, yang sering musir telo. Iki duit aku dhewe. Ora enek telone piye? Halal iki.
Halal ya. Halal. Kalau Halal, lek oke. ngongkon ini haram. Halal. Nyolong barang ora apik. Halal. Jol, bakar etan kono. Yuk. Panas sih ngene wong etan. Saya benak nih sik dine. Sing cilik sik ayo sing dibakar. Warmu Pokoknya kesuwen. duwe aku. Ya. Nyambung nek tero mentem ya wira. Panas kok. Layak. Iki utekmu utek apa to? Ah, sto menengo. Raimu berambut jaji. Opo, Pak? Ben, Di telone adi mau. Salah golek dhewe kono lho. wis goblok. Bene. Ora bisa arep. Di telone, Mang. Ojo tak ora tari. Wes. Kuwi men. Iki nekku iki. Nekmu kae lho, sing ono. Jor. Oh, panas kuwi. Bene. Di telone. Gosong ini. Iki wis lho. Sik, entar ngono ya, tak golek empan-empan. Haremu. Wes. Bene. Panas sih kok ngene. Bah. Jan koyo. Opo iki? Bakaran di. Ya, iya bakaran. Tahu bakaran kalau. Batunya cacah. Bakar rokok tapi ya ini. Kotlok kowe ya ini Pak, bakar-bakar. Arek lagar alasi wong kok piye to? Margane nalare cacah iya tok ini. Cacah sopo? Bala membian tok. Astagfirullah. Bala membian lho. Sopo? Ya baksane rengis, bencok. Arep masine iki. Iki gendeng teranya tuh. Mulai raleh duit paling. Ngalih gendeng koslo. Nemen. Nemennya dia nemen tenan termasuk Lu tenan toh perngis. Primitif kok. Yang iki sapanane? Kelingan berawi. Lah, kuwi sapa kuwi? Kok ora? Bola lawas. Puki. Ya Allah. Kuwi ke? Berapa? Awas sisan Mas. Apa oleh-olehmu yang kanca lawasmu iki? Sik to tak takoni. Apa piye? Kowe iki kotlok ya ini ngopo-ngopo iki. Iki ke yo. Lihatlah di dalamnya ada apa. Iki kebunane sapa? Salah. Gak kurang gede lah ngono. Kita lah. Kita lah. Yo iki lho. Piye? Diporak ya deh. Yo mau bocah mulai lu. Nanti iki gedange. Entar dibangan dewe. Dalan yo kok mangan dhewe. Cuk. Tak buka yo. Buka. Ini parak menae. Sik to. Cah siji mang ngene lho. Sopo lho? Pak mati ae patute. Sopo? Yo sopo? Dalan nek di sitok. Pikir saenenge ngono lho, sing eneng ya dia anu adek sirene wis bene. Piyo. Kok inji? Mahar maklek ngene iki. Ya, Assalamualaikum. Karya andi kowe. Nyapa kowe ya? Kowe nak men balik. Pelomu lho. Iya, Bu. Iya, Bu. Telo sak kebunane sok bong kabeh. Ya wis.
Matine Wah, iki kena aku Dibagi. oleh dari Dibagi. Ki mula to. Si genti. ngapa? Iki roti 2000 nano 1000 malah. Sik to. Ki iki mbani 1000-an yo. Sik. Ke lungone andi? Kok njere. Ki trimo ki kaya ngene iki. Ora. Yo. Ora masalah. Iki produknya Indonesia. Sawo. Lah ya Indonesia. Lah kok Indonesia. Kok. Ya polo kowe kok. Kok Yo lah kok itu. Alah, Iki kepitek to. kok mulai langsung kok. Alah, kepitek to. Iya. Aku asline mek ning Surabaya. Surabaya? Iya. Lah kok 5 tahun men Ora tak betang. nyapo enek opo? Iya, masalah. Ya Sing minggat e. ya penting orang ngepang ngono sapi. Wis penting eling karo wong omah ngono iki. Lah elenge padha eling kok dalane ora tak eling. Tolong ta. Giti kok kowe. Karo wong omah dalane ra eling. Makane lek lunga ki disuweni ritek nang 15 tahun pisan ngono. Ikon wi hitungane kan. Lah, yo ngejak dhewe ngene iki yo. Kene iki Mas yo ning omah ira ketang tetes ya ning cekelan. Iya jane. Lah iki jan Surabaya iki serasa golek duit tidak. Lah ki golek apa piye? Menamu lho apa? Manis teman. Setowo. Setowo ngaji lho. Arek suwi menjerer. Engko batu tas mapak ki mengkae kok iso Apa kowe yo? Iya. Apa ning ndi kowe? Terminal. Waduh. Jaraan kono. Sabar ya, Andre. Sabar sik. Arek Sumen. Iso Kelingan ora we? Kelingan ora? Sahabat ra kelingan wis karek Gusti Allah iki. Kok gaste ya? Mana iki? Gusti Allah piye lho. Iya lho. Tenan tak kok wong ning dalan. Yo tak omongi, omahmu engko pokok kowe mikir ono, kirene ngono terus nguncenge terus yo. Yo. Ngunceng mengko mbah ngiwa pendengen kowe ngunceng ae terus. Yo, Ngaceng. ngenteng. Kok lurus ae. Lah kok dalan kowe kok lurus ae peribadat kali. Iki Tak kok wong. Kon ning kono paling nek wong ngaret iki. Ngono tak kok. Yo. Yo wis suwun yo. Wis suwun kuwi rasangu. Ora bisa. Sun aku. Sun. Oke. Sun. Sampai tak iki. Sopo arek bocah. Ya, keciliteng ngono. Jarine nesu karo bocah ae. Iya ta bocah iki. Parani ae. Weh, kowe iki piye jaremu nesu kok awor neh? Yo ngene lho. Piye karemu ya? Meneng sik. Wis ora urusan aku. Wong ke oleh gampang nesu. Ning yo gampang akur neh ngono lho. Bocah ra. Dagre. Bocah iki. Bocah iki ra oleh ade wis. Plak ngono wis tok wae. Plek ngucah kok Plek. enenge Lah, yo. sir gelut ta. Wong ki yo oleh gampang nesu. Lah, yo. Ning yo gampang akur neh ngono lho. Bocah kok otok-otok. Otok-otok. Sir tuk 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 mayir. Yo. Kok kaya nek kebakaran ki sapa lho sing diparungan kebonan. Bocah-bocah apa yo nyatuti sengaja lho. Lah tenan lho bocah tenan ngono kuwi. Le bocah kok ora aturan. Kebonane sapa le ora gari kuwi le? Nyapa kowe ning kono kuwi? Bagepe ngono ki. Nyapa? Bakat telo. Kecelane sapa? Telane Gusti Allah. Yo ora ngono kuwi le, tarik
lagaran karo sing nandur. Sing nandur lek renek Gusti Allah kan ra yo ora urip. Iya, tapi Gusti Allah ki maringi tapi kan menungsane usaha. Usaha nyolong. Tapi yo usahamu nyolong ngono kuwi. Ora nyolong. Ora didosa kowe. Ora nyolong. Keren le. Ngono ki lagar kebonane kok piye? Bocah kok ora aturan. Bocah iso kaya ngono ya untunge lho aku mang kok arek kepek ramban lho. Aku mang rapek ramban lho ya ora konangan dadi lagaran sak pirang-pirang. Bocah sak mono-mono gedine beneran diaturan ki karepe piye lah kae kok piye lek terus lagar teko ngendi-endi ngono. Ya kasus gede lho. Jane anak sapa lho bocah kaya ngono iki? Kok iso ora aturan parungan saenake, ngerai telone wong saenake dhewe. Piye ngono ki aturane bocah ki? Bocah ngendi to? Adi golek ya terus mlayu. Nanti kan kae? Bocah e. Kok terus ora enek mang piye? Untunge aku kok ndang nyang kebonan. Ora bablas kebakaran teko ngendi-endi. Tapi sing kaose biru mang kaya eling sik to. Oh ya wong tuwek iki ya lalen ngene iki. Sik lek ra salah anake adekku. Oh iya, anake Tompo lek ra salah. Pokoke lek bangga ngono. Arep tak omongne mamake. Bocah kok gede ora duwe aturan. Parungan kebunane wong bakal ditelo nyolong teke wong. Terus piye ngono ki kok ora mesak-mesak wong tuane bocah kaya ngono ki. Piye karepe? Nyandi ku ndeleng mlayu ngono ki. Bocah kok ora karuan. Bocah ki yo nang aturan mestine. Ora mesak-mesak wong tuane bocah. Nyandi lho kono mengke. Lah, engko sido lagaran anu tenan lek ora dibenakne. Jadi kok lek remen teko ngene terus piye iki lho? Ya kok renek uang lho. Timbang krewangi. Mata iki. Aku timbang ngurusi ngene tak nutuk neleh kowe pek ramban nek. Iki kowe ngurusi bocah ngono iki wedhusku keluwen ora leh pakan. Tak muleh. Apa? Patu nih buk dikepik. Modar ono. Yo. Kesempatan iki padu. Arek mateng nih. Gawe tak buk dikepik. Masuk rezeki. Iki mateng ya Dam. Wis nih. Untal dhewe. Panas. Saya enak muncul dulu. Ini pagi. Kawan jenis tadi. Enak men raimu. Enak. Carane yo dipikir no. Rasa khawatir, gampang wi. Sik aku tak nguntal. Ora melu bakar, ora melu dibaju. Sik ngono teko. Nguntal tok Kene ra mikir rau. sos niku. Kowe utakmu. Ora mano. Dan kepetku tak goel diuber-uber. Mbok Ya ngono pangan. ora kaya dibakar aku kok. Tai. Wah. Kita mau. Nah. Ambune poradan ini. Dah ora. Enak banget iki. Agak dek. Lapar karena Wah, kayak mau kowe mateng. Kowe kaya mah mateng wi aku nggawe iki. Beda mana bisa. Asui. Ora sing enak. Hene. Karena lapar merubah segalanya. Ah, yo kuwi. Iki piye to? Beh. Gimana? Cus sih. Kae larit, Bro. Oh, untung adik cukup mangai. Jangan apa. Harta kirit. Cukup. Sini. Mulya uripe. Biasa si atas ngene nang timpuk iki ae. Nggak tahu. Ina amne.
Kayak metu suarane tuk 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 opo. Ora masalah. Terus aku pokoknya gue aku ini. Kok anu dong? Rasanya spesial ini gue ada. Hah? Dasku rasanya gede nih malian. Oh no. Tuh tadi kalau kastel aja sih di bagian ada ini. Kastel. Motor lah lagi. Tapi enak. Ini. Enggak. Langsung. Rasanya ada tinggi ini aku malian. Lah ngene iki wis. Jane ya sudah tak piye ngono tapi sik luwe. Panas. Enak jane. Ini ya udah era teyeng ini. Kayak masih nih, heh. Metu ambulan ini das. Oh, enak. Yo, rasa-rasa nongro, telo pandemir, yo, modar. Kurang rasa nih. Duduk tinggi biar ada tinggi. Lah iya wis, iya nek ra ngurus aku. Cocok ya, tinggi. Aku kuatmu.